prayatna pudendha mangarah mamrih manglawan para saksa ya kruragat kuten mrih mamuter kumpul Moksala Candrasa Pocrek-pocrek nyepis lanat rawagus mandek tak takoni dimang sapa jeneng aku ngaku Buta bali takon sapa kang dadi aranmu ya jeneng Tekya kala yudha apa swita bali takon sapa jenengmu Gus Panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna ya Janaka Sumadya lumaku menyang endi Gus ngetutake krenteke ngati jumangking suku Gedheping Netra ora kena pacut kutu bali entuk bacut ora entuk Rudha peksa wani karo aku apamu kang tak wedeni raseksa prayitna ingkang Krurawirata Bikara Swarna Gurnita samya sikap sanjata Prayitna ati-ati Gus Rena pangin tamu rangsang kemudah jur kuhandamu Gus
Ah. Yaksa kloro kiri-kiri kenyolir pra foto abang kelagar mangwo mungso amin lawan anggrolir sing nabto katyaya narasa ambatruk-batruk wilayah talar raja satria mati tanpa ran sapa jenengmu Arjuna kekasihku buta sapa aran utik kiwa kala Drembamaha belakno batine rewangku dikepara ngarsa leganing ati wah adoh balang beda mutraksut sampirke pundak kirik ngriya bleduk wandam
Palukon lakuning lekas lukita linuding kidung meh rahina semu panggiwang aruna kadinetraning uga rapuh sabdane kukiloring ringkani kara saketara niki tuning agung leru sing pene panca Klara panta muncara
sorote tan padang rantak-rantak mega petak sineblak angin temeh sumilak dadya ngeglo pucaking ngaldaka katon dirumaya kalipun salju kang hangendanu hadeging prabotong ngger kancang hangrang sang tawang pareng miring sinung jurang kekalang lemah bangkang sinela-sela gilang lengkai ngarga pinapar minangka marga manghayat makasa kuwi nang nalundakan tinunda-tunda lenggak-lenggok pindha tek saka Kang Lagya Cumbana. Haninggih menika Kang Sinebat. Ing pertapan Nguntara Nadi ketina sang begawan Cakra Padu kang pintar ing Madi Pacarabaan hanampi marang sawaning sang Singonabda. Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas wulan upamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar kati jalada Wong ilahing Mas Idam Skaring bawana langgeng
tak wis padhakake Singonabda kang wis sowan ing pertapan. Singonabda Raharja sak sowanmu Singonabda. Kula non. Ninggi sangati penemban lulus Raharja sowan kula niskala sak wangsulipun sembah sungkem kula kunjuk sangati penemban. Iya tak tampa jeneng para bekti marang jeneng ingsun. Singonabda kula nuwun wonten dawuh penemban. Paran pawartane sira ingsun utus nganglang saluhuring Praja Ngastina. Inggih penembane paring kula munjuk atur. Kaluhuran sabdaning sang penemban nalika kula nganglang sak nginggiling ladan Praja Ngastina wonten dahana murup mangalat-alat. Lajeng wonten cumloroting pun nanggendhaga kula saut mawi tutuk kula. Tumuli kula beta wangsul menika sang penemban. Menapa menika ingkang kinersaken sang penemban Begawan Cakrawanu. Iya Singonabda. Banget ing panarimaning ingsun jeneng sira wis nuhun marang kang dadi dawuhku. Banjur apa isining kendhaka iki Singonabda? Wonten dalem sunemban kula piyambak dereng wuning menggah menapa isining kendhaka menika sang penemban. Mara diaki pecahan pun nang kendhaka iki. Ngestaken dawuh sang penemban. Miat langening kalang nyewana gelar pantamuncar. Dinondir kekoneng surm sorote tan badang. Wong kaselan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Miwah sining wana. Tinebak pun nang gedhoga piyah pecah ketinggal sang Bimanyu. Mangun kong kanduan rimeng wong lerlena tanpa kanin yen tantuluso mengko sang Dyah Utama penemban kula nyuwun pangapunten. Kasar lekas kula nebak punanggira ketemah pecah babar wonten lare ingkang kados nembe nandhang katriwandan. Ila dalah. Tak usadani bocah iki semonggo sang penemban. Duh sangati penemban sanget ing panuwun kula dene paduka anggikah anggen kula tilem sangati penemban. Iya bocah bagus. Sira iku sapa? Kula ngwingking saking Pelangkawati nami kula pun Abimanyu inggih pun Nangka Wijaya sangati penemban. Menika pertapan pundi? Iki pertapan Nguntara Nadi peparku Begawan Cakrawanu. Duh sang penemban kula boten ngrahita bilih ngantos dumugi ing pertapan mriki Wuruhanana Angka Wijaya jeneng para kajapatimu dening para Kurawa sinaut kelawan kelangenanku Singonabda Raharja uwal saka bebaya geni digawa sowan mrene iki Angka Wijaya
Inggih sangat ngaturaken genging panuwun dene penemban sampun milujengaken dhumateng gesang kula. Singonabda sanget ing panuwun kula handika tetulung dhumateng pun Abimanyu. Inggih Raden dawah sami-sami. Angka Wijaya wonten dawuh sanget penemban. Yen nitik marang guwayamu sejatine sira iku ora lara. Ora nandhang wiyadi. Ya mung jroning batinmu darebe gegayuhan kang durung kasembadan. Apa mengkono Abimanyu? Nun inggih plakar kaluhuran sang dipenemban. Ing batos kula namung nyuwun dhateng Siying Widi mugi antukan kanugrahan pinangka dados sarana kurmat gesang kula sak turun-turun kula. Oh iya. Angka Wijaya wonten dawuh. Gegayuhanmu bakal kasembadan waton sira kulub bisa prateng praja Ngastina sabab kanugrahanmu mapan ana kana nggih. Mekaten iya. Kang saka iku Abimanyu kareben ora kawis tara nggonmu wujud putra Madukara. Dina iki sira bakal tak paringi busana sipating wong kang saka harga namung semoga sangat penemban. Tlaurta saking dosa sakuru kula ya mutusa sahing Sri wis sira tak paringi busana pengageman bocah saka gunung. Dina iki aja jeneng Angka Wijaya. Kula kapangan tenger sinten sang penemban Jagadeksanana. Tak paringi tenger peparapa Bambang Jaka Pengalasan. Sangat ngaturaken penuwun kula sang penemban kula namipun Jaka Pengalasan. Iya. Dina iki enggal tumeka ing Praja Ngastina sirnakna manungsa kang mung gawe goreh ana ing Praja Ngastina. Lho inggih. Jenenge Sudara Manik. Lampun sira bisa utawa bangkit nyirnakake bocah mau cepak kanugrahanmu nggih nyuwun tambahing pangestu sanget penemban. Iya muga Gusti tansah ngudaneni lanang juritmu Singonabda kula nuwun wonten dawuh kareben katon wibawa laku ning Jaka Pengalasan sira samapta dadi tetumpakaning Jaka Pengalasan ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken Raden. Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh gandrung iki ana wanara Setekang Prapta sira sapa Kisanak? Inggih penemban kula wing saking Kendhali Sada nami kula Purnanoman. Raden iku sapa? Aku paling gak Pandhawa jenengku Werkudara. Iki pertapan ngendi? Iki pertapan Nguntara Nadiwarka Begawan Cakrawanu. Ana apa anoman Raden Bima prapta ing pangarepanku? Nun inggih penemban. Kula namung badhe nyara widhikaken dhateng icanipun anak kula Punangka Wijaya.
ingkang kacidra Duratmaka mimba pun Anoman. Iya. Ndak sawang sira Pandhita Kang Wasis. Pandhita Kang Sidik. Mula aku padhang nawatiku ana ngendi papaning anakku Abimanyu. Oh mengkono. Lho nggih. Iya. Bakal pinanggih Kang sira upaya waton sira manut marang sak lakuku. Keparingipun, ayo tutna nggonku bakal tindak prateng Praja Ngastina ngawat-awati marang lakuning anakku Jaka Pengalasan. Monggo kula direken. Ayo tak derekke. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup aneng sepucaking wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya hatek nagari Ngastina. Alon ngandikan hira wong harining Senwerkudara den kepareng kene Sikra Sang Harya Sena hanjujuk dahyang Durna paman pati kang wis bali marang praja inggih kula ingkang sowan anak Prabu paran pawartaning nggone Sudarmanik duwe kesaguhan merjaya Si Abimanyu. Kula nok nuwun inggih pangestu paduka anak Prabu wekdal mangke pun Sudarmanik sampun kelampan nyidra dhateng Abimanyu kepara sampun dipun pejahi dipun besmi wonten ing alun-alun. Wah jagat Dewa Bathara. Wah wah lagi iki aku entuk ayem sing lahir batin. Lagi iki Duryudana entuk pemareman kang kandas tumus tekaning batin. Pirang-pirang taun ngajap mateni pendosa anake ora tau kelakon. Bareng disowani Sudarmanik kasempatan mateni Abimanyu. Inggih lakar mekaten Sudarmanik nuwun wonten dawuh banget ing panjenengan ingsun. Sira kasempatan mateni marang Abimanyu triliping Kurawa. Nuwun inggih. Paman Harya nuwun wonten dawuh. Dina iki tak angkat dadi anakku Sudarmanik. Ndak kadang lan Lesmana Mandra Kumara. Waduh bejamu nggih Sudarmanik. Dipundhut putra Wandanu dening anak Prabu sira nggih ngaturaken genging penuwun. Sudarmanik nuwun wonten dawuh.
Kuwi ndi bojo apa durung? Kula tasih Jaka kumala kala sinuwun durung duwe bojo. Inggih dereng. Wis duwe pacar apa durung? Dereng. Lho jare jenenge Kesi. Sanes menika. Oh. Aku salah tangkap. Inggih. Yen pancen mangkono. Bumi langit neksanana. Sudarmanik bakal tak pari putraku Lesmanawati. Waduh, tenan nggih, batang aku cocok Sudarmanik. Kowe kapundhut atma mantu dening anak Prabu ngaturaken panuwun. Ndhisik yen aku tepakaning pati Lesmana ora dadi ratu ya mung sira kang tak ajab. Gumati Prabu ning Praja Ngastina. Sembah nuwun Kangjeng Sinuwun. Geger Jawi. Melayu gawe kaget ana apa Suratayu. Unjuk menika Kanjeng Koko Prabu. Menika gegering Jawi, geger ana apa? Wonten manungsa nitih sarep Sardula. Sumbar maciya-ciya nyumbari dhumateng pun Sudarmanik. Sapa nyumbari aku iki? Prabu mboten perlu kuwatos. Kang putra calon mantu menika lari kang sekti mandraguna. Tiyang nyumbari piyambakipun menika sarah nyawa. Paman Sengguni wonten dawuh. Kirakna para kura supaya sabiyatu marang dheweke. Nyuwun pangestu sing ati-ati. Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris kalingan iki kang nyumbari marang aku kisanak sira iku sapa mijil saking pertapan nguntur nedhi aranku Jaka pengalasan sira sapa aku Bambang Sudarmanik sira kang tak ajab ayo Sudarmanik aja gawe kisruh ing Praja Ngastina tumulinggal minggat tok njarak perkara kelakon pecah dadamu. Wah.
Marang tata patrapmu singa kang wana-wani sabiyantu marang Gustimu ketaman jemparing kelakon pedhot gulumu dina iki waduh ketiwasan aku ilang wujudku singa babar jatine wujud wah ampuh gamanmu Sudramanik lakon potho gulumu wah ayo Suramarta ayo ndi panunggalane ilang wujud Sardula temah babar satarep mata janggaku ning kuwalet saka pangaribawaku karayan Sudramanik iki weruhku mlebate si Gatotkaca welalah kok mbebayani. Lah iki gek ana apa Ngastina iki? Golek bantuan aku. Menika paman Sengkuni inggih kula Raden. Wah Sengkuni Gong ngati-ati dompetmu Truk ketuk copet patih kok nyopet kuwi sambene iki nyopet patih kuwi dagelan elek iki kira apa awakku iki paman patih wonten menapa kok tinggal majal lonjo mimis aduh Raden atur ketiwasan menapa Ngastina kedumugen satriya namanipun Jaka Lelana piyambakipun badhe ngrebat pangwaos negari Ngastina Raden. Mongko anak Prabu Duryudana tuwin kula ngrumaosi Kurawa wonten sinten namung njagi gadahanipun Pandhawa. Menawi ngantos kelampan karebat ingkang kecalan sanes anak Prabu Kurupati namung malah para Pandhawa piyambak menungso sapa wani nyidur marang Raja Ngastina. Kepethuk provokator Gong wis menggok dalane. Lah iya. Sekawit arep goleki karo anake, golek tamba dienggo anake. Lah kok malah iki dilapuri Sengkuni ana wong arep rebut panguwasa Ngastina. Lah ya gumunku lho, Gong. Nek ning rejaning jaman Duryudana ki ngehaki Ngastina ki ndeke Kurawa. Bareng rumangsa arep bedah betenge terus Sengkuni mau krungu ta rembuke. Kurawa menika namung jagi gadahanipun Pandhawa. Nek ngantos karebat ingkang kecalan sanes Duryudana nanging Pandhawa piyambak blas Ndara Janaka terus lunga goleki Jaka Lelana. Aduh Gusti. Lelakon kok didelok kaya apa babar nglakon ayo
iki sapa? Aku Arjuna sira sapa? Aku Bambang Sudarmanik. Arep apa? Goleki Jaka Lelana. Kuwi mungsuhku ana ngendi? Kae pernah dudu karepe dhewe. Ana satre kang lumaksana iki sapa? Aku Arjuna sira sapa? Begawan Cakrawanu. Arep apa? Bakal mateni Jaka Lelana kaya anakku lanang. Aja njarek anak ayu bapakne tuwek padha tuwek lakon pagas gunung embuh dadimu kowe. Aku patenono. Yen kowe tega, aku patenono. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mboten ngertos bilih pendhita menika wau Koko Prabu Ndhurawati. Iya, pancen pun Kakang sing pendhita mau Yai. Lho. Wae lah dalah Yai Prabu wong edan iki. Karo aku kok Yai Prabu nganggepmu ki apa? Pun Kakang Baladewa. Oh, wong pengung iki. Baladewa kok tanpa kuluk. Kuluke teles. Durung iso dienggo wong urung tuntas wandamu. Arjuna, kula wonten dawuh ki arep napa? Kula badhe merjaya Jaka Lelana. Arep mateni Jaka Lelana. Lho nggih, kowe kleru. Yen nganti dheweke cilik lara gedhe mati, sing kelangan kowe lho. Liripun kados pundi? Mengko rak kowe ngerti dhewe. Nggih, jenengan ngendikani sinune iki wau, ndara kula bingung entuk lapurane Cara Sengkuni niku wau. Wah, kok gampang diprovokatori kok bangkel mbela Ngastina. Ya ora aneh nek mbela Ngastina sing dibela iki dudu Ngastina ning isen-isene Ngastina kuwi lho, Tru. Isen-isene ya para Kurawa kuwi. Lho, di lain itu kan ada. Lamun benjang Bratayuda dadi Duryudana mesti tekeng lena randane aku sing duwe. Tutukno. Ora tak bayar kuwi. Njaluk Pak Jadi ta. Ketua panitiane. Bagonge ngalup kowe. Menika sinten ditonton wae Yai. Aku durung kalah mungsuh kelawan Jaka Lelana, semono aku ora bakal kalah mungsuh kelawan sira. Ketaman pusaka mbuh dadimu.
Wah, Abimanyu. Anakku lanang sirana kene inggih Kanjeng Rama. Nganti pratana kene kepiye nalari. Inggih Rama kula kacidra dening utusaning Kurawa. Badipun pejahi namung kula dipun tulungi Singonabda. Lajeng sowan dhateng Sang Begawan Cakrawanu. Bimanyu wonten dawuh Prabu. Sepurupa ya nggih. Singonabda mau kedadiane keng Raka Pringgondani kok nggih. Oh, mekaten iya. Pendhita mau pun wa kang madheg ing petapan Nguntara Nadi. Nyuwun pangapunten Prabu ora dadi apa. Anakku lanang wis timbulana kene malah wis waras. Abimanyu ora lara kok Werkudara. Dheweke darep gegayuhan nanging durung kasembatan sedyane. Nganti ngemesruning batin kaya dene patrape wong lara tak usadane banjur waras iki mau Yai. Wah, Bimanyu. Kowe aja ngorak-arik rasane wong gerang. Duwe gegayuhan apa kok nganti lara? Kowe duwe gegayuhan apa? Duwe karep apa? Tukake montor. Rabekke wong edan kok ting seluru. Wah, ambune iki. Bagong iki ngentut iki mau. Lah ora muni. Wong edan. Ngubal-ubal tandon bocah. Angka Wijaya kula wonten dawuh. Kowe dadi gegayuhan nggih, Nun inggih. Cepak nugrahamu waton sira bisa ngasorake Sudara Manik. Kula maos mboten kuwagang temandang tanding kalian Sudara Manik. Kowe maju meneh ning aja tok kasari. Sembahan kaping 3 ngestakaken dawuh. Ayo seblakno dadam Abimanyu. Aku langkahana kunarepku sembah kula katur Sang Sudara Manik. Duh. Sinembah kaping 3 sigra ilang bayawata ting Sang Sudara Manik. Sampun titiwanci cawujud manungsa babar wahyu Tungganaga. Wa Semar, kula ndara. Ndak sembah ilang wujud menungsa babar iki ana payung agung kaya mengkene. Nggih. Menika songsong agung namanipun songsong Tungganaga. Awit saking dayaning Tungganaga kados dene sami kaliyan dayaning wahyu mila kasebat kathah nami wahyu Tungganaga. Menika rumiyin agemipun sawarga kengeyang Sang Manumayasa. Sinten ingkang bangkit mboyong wahyu Tungganaga pinardawa sugengipun ing benjang Kiyap Nur wijining ratu Gus. Mongko ingkang bangkit ngasoraken namung Ndara Angka Wijaya tegesipun Gusti sampun ngudaneni bilih song-song menika kedah dhateng Ndara Angka Wijaya. Gus kula nekseni mugi benjang turun paduka saking dados Nalendra kados dirating song-song menika Gus bakal tak boyong Kundurwa. Iya jagat Dewa Bathara jebul padha ra krasa para Kurawa
kurang pinter wak ning gondel Sukalima. Sudara manik jebul pengawak Wahyu songsong tunggul naga. Lah wong wis kanggonan kok ora iso ndarbeki kepiye? Wong wis melu lawas kok ora iso ndarbeki kepiye? Jan bodho-bodho kabeh. Anak Prabu bodho, penditane ya bodho, aku ya bodho. Wis melu suwe ora iso ngicipi babar pisan. Waduh cilaka. Para Kurawa matelan nggo gaman ngeroyok Abimanyu. Warekutara, Surataya apa? Njaluk pati ndak Abimanyu. Ya tanganku tak dolok. Ya. Ya. Go. Wah, waduh. Wah, go. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerikin cangking sang maweh gandrung. Dara Werkudara Kakang Semaropo. Kula suwun ndara ampun wuru dhateng Bandayuda nggih Gus. Sabab sampun titi Purninggati lampahan mandhaping Wahyu songsong tunggul naga. Ingkang sampun tinampi keng putra Ndara Abimanyu. Menika dados titikan bilih Gusti ngudaneni benjang sak mboten-mbotenipun turun Sang Abimanyu ingkang balik lampahan jumeneng Nalendra. Aku nekseni. Ingkang menika Gus, jumeduling songsong tunggul naga minangka payung tanpa benten hadeging Bapa Heru Cahyana minangka Bupati ing Tulungagung, Sosong Agung ing Tulungagung mriki. Saged melayem tentremipun sagung warga ing Tulungagung. Aku nekseni. Gandeng sampun Purninggati monggo Gus. Kula dherekaken unjuk syukur ngersaning Gusti dene sampun paring kanikmatan dhateng kita sedaya. Iya. Ugi kula matur dhumateng Bapak Bupati ing Tulungagung, Bapak Insinyur Heri Cahyana Magister Manajemen. Kula sak kanca ngrumaosi kathahing ngreh klepatan kula mawan-mawan nyuwun gungging samudra pangaksami. Semanten ugi dhumateng para miyarsa lumantar radio, para pamriksa lumantar GTV, kula sagutrah nyuwun gungging samudra pangaksami. Sabibaring ngringgitan kula ndongaaken Tulungagung tansah jaya-jaya wijayanti, nirbaya nirsangsaya. Kasembadan ingkang sinedya katekan ingkang cinipta. Tuwin kula nyuwunaken dhumateng Gusti mugi Bapak Bupati sak stafipun tansah manggi hayu-hayu rahayu niskala kuwawi momong warga Gunging Tulungagung. Iya. Pungkasane ngatur Gus. Namung sesanti sepisan merdika tetep merdika salami kuncara anjayeng bawana ing Tulungagung. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungahku bakal njuke tanda syukur marang Pangeran. Sumangga Den.